Yo, wis tresno. Nita, jiblok. Dan juga sukses selalu buat rekan-rekan Karang Taruna. Dan juga pecinta live streaming Al Multimedia. Ternyata nih, senyammu tak bisa
kembali ke Mr. Jolo, the best music dangdute, seliramu ya cah bagus. Ora kaya sing dibayangke ya Mbah ya.
Yo, kindang pindah nang Solo tiga iki yo. Sabtu pagi paraku sembah suwun keripik gedang sepuh kong dengi pertamu nyuwun nyebar kawis sabar saptawis setunggal lagon sinarengan gara-gara musik sinabian nunggu berkata-kata ayu catering kuarantin agak bener lati ujung antar tepetak nama sepeng rosa megaten pramulo nyuwun sabari pegali rantu purnanik adi turun bahagian. Yeah.
pancen oke. Awan iki ana gane Bapak Yanto. Genta ganti pasangane guru mesti yen dadi bojone. Oh,
nun Pak Dimul kang sampun nyekar kang digendeng manis estu nyuwun pangapunten saderengipun. Monggo Mbak Eli, Mas kancane Mas. Suka pari suka. Ya, ya Mas. Heeh, ya. Ojo lali pavale. Bucu ayo deh nangis Thank you.
Nyun pangapunten saben kalo mangke Mbak Sri Lestari. Tiga artis penyanyi mas mangke mas. Kulo suwun dono suwantenipun Mbak Sri Lestari. Yuk, Mas Tepuk oke. Ojo lali baleku. Nuhun Mbak Sri Lestari kondangipun zaman tahun 85-an. Mas Mul, jogete Mas Mul, aja nganti pedhot gulune Mas Mul. Oh,
Mas MC, waktu sepenuhnya kami sudah penjaringan. Besok makan.
nyawang telu kaya ngene kok kon ramele. Tonya ton sliramu ae. Apa yang ngono tadi? Juga spesial buat Putra Baya Legend. Semangatnya mana Putra Baya Legend? Sajroning atiku nalika siramu ninggal aku, aku kudu sambat karo sapa. Baya Legend Nah.
Assalamualaikum, salam kompetisi, salam ikuti.
Hello.